terisolasi Mas Gilang. Cinta tak terisolasi Mas Gilang. Mas monggo kanongane rien. Ayo Mas. Nyambut gawe alun-alun. Ayo tepuk tangan kagem paraga kanu manur. Oke. Wah, niki. Paraga kanoman Ori Donowati. Oke, gantian ya lur.
Cik, cik. Cik. Tak bahaya tah. Loh, hei. Nah, lagi ini kan gak nyetrum. Apa nyetrum ya? Apa gak sandalan nyetrum ya? Eh, Rene. Saweran. Hah, apa? Joko Saweran. Joko Saweran. Ambil siapa? Loh. Coba mana tepuk tangannya dong, tepuk tangan, tepuk tangan. Sih. Oh, enggak apa-apa kayak ngombe. Loh, eh, Bon, Rene. Oh. Iki waya nyambut gawe. Nyambut gawe sing apik, ka oleh cengengesan, ka oleh guyonan. Loh, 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 loh. Awas, engko tiba-tiba, nggih. Rada mudun wae Mas nggih. Mudun wae. Wis tiba kok graya-graya. Oh ngandane adike. Ben gak penekan. Kecantol ya. Wis suwe. Ya ya. Isa nyambut gawe meneh. Temenan gak bojok. Loh, iku mau kan wis dikai rokok. Iya, bisa dikai rokok, rokokan disik, Mas. Mas, pukul. Ayo cepetan, Mas. Thank you.
Sampean iku tuwek lek ngajari adike sing genah. Lho, majeni. Lah apa lambene sampe digoceli? Gosok kobok. Cak, Cak Dodi, iki lek Cak Dodi mungsuhe Cak Dodi. Kop. Tajane sampe niki iso apa ora? Bodho. Aku mecut sampean di dosa. Sumpah iki lho. Ayo pokoke Mas. Ono anake wedi aku. Woi, tepuk tangannya mana dong? Nah, cok nyetrum. Rene, iki tuwek bintu ya iki. Lah wong liya apa kok iso goblok? Kurang ajar. Kurang ajar apa? Adike. Adike. Nyembur. Nyembur. Metu genine. Metu genine. Kaya naga. Kaya naga. Gawe apa? Nyemprot. Minyak, awakmu yo gawe minyak. Minyak. Minyak apa? Capte. Te apa? Tanah. Sampeyan yo gawe minyak. Minyak te. Te apa? Tele tapi. Wena, apa? Ayo, dan cepetan. Lanjut mas. Yo mohon, Kang Mas, pemusik. Kuda Kepang disiapkan. Ya alon-alon mas, dihabiskan. Cintanya. Mas. Nah, iki acarae Kuda Kepang nggih alon-alon mas-mase mbak-mbake tolong diingkirno titik masalah iki main pecut nggih. Monggo. Kang Mas Kuda Kepang disiapne. Nuwun sewu nggih. Nyuwun ngapunten ngangkata. Nggih. Mbile wonten mas-mase kirang penggale kula nyuwun ngapunten ngangkata radi minggir kethik nggih. Masalah ini main pecut.